Mas Agung arep mobil. Tak adake arep mobil, tapi utang beri. Enggak masalah kita tuku ya, Mas. Ora, wis dicelengan arep nipik mobil. Amin. Tadi kursi gede ya. Kursi napa? Kursi apa? Sri pesek. Orang ngono kuwi ya, Mas. Ya, Tulisannya kenapa cek Sri? cilik ngono kae Wah, tulisane. iya. Ora apa-apa. Nek nggo tenger. Benek ning iki ketara. Tenger iku. Kuwi biyen mergo biyen kok. Sing iki tengah. Yo, Tenan iki monggo. lagune ninggal katresnan. Rada rene sik iki. Ah iya, wah ben tak kaduan. Iki duet ya, Ren? Yes. Gareng, Yes. gareng mesake rada capek. Oh, rada capek. Mas Aris kok repotmu ya mau. Napa Mbah Yatno urang badhe Wah, ampun to yo. Oh iya, iki mangane sing usul kok gak salim ngono. Salim. Heeh. Oh, rasa tak. Wis gak usah ya, Lah Mbak. sakmene ora nek sing tak salimi lho. Wis gak usah. Lah wong Wandawe ora tak salimi lho. Oh. Monggo diali. Terus Aris, saya Aris. Dedek, ini Dedek. Kemanten kakung. Tambah ganteng, Ris. Aris. Dia pacar kok. Dereng enggak? Aris yo karo Sri kok basa. Jangan ngomong kok tunduk. Ayo. Tunduk marang bathuk. Ayo, Cok. Ninggal katresnan. Dados.
Mboten. Suarane sing dadi lanang jane. Suarane Arisma dadi wedok. So, Mancala Putra Mancali Putri. Mancal. Mancala. Mancala. Oke, kita lanjut bersih.